Aduh. Wis lumayan iki. Di sono memanekmu karo bajing loncat. Sapa Gong? Sapa ya rek? Apa sik iki? Memanik. Ya. Anu nek memanik iki tetep Bunes. Bunes iki sapa? Iki si ibu. Masalahnya mbokku jenenge Agnes. Ini si ibu iki. Ayo, Bu. Bu. Ayo toh, Bu. Apa? Gendong, Bu. Piye? Piye? Lah manut. Lah beto. Mamane. Iya, mane. Langsung toh? Langsung. Iya, langsung nang alon-alon. Langsung nang alon-alon. Oh. Niki Jumeneng mboten, jumeneng. piye to? Tak jawab dhewe kok. Wis ben. Ngadeg iki? Nggih. Tenan. Ngadeg no. Kudune Mas Bagong, Mas. Apa? Ora rapopo. Kon ngadeg kok aku. Nggih mau ya. Nggih. Langsungan ta niki? Nggih. Saking kula. Nggih. Sampun Nggih, matur saking Mbak nuwun. Linda Singapura nggih tadi. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Wis kowe kari bajing loncat. Bajing loncat dibawane sapa, Gong? Biasane. Andalan. Bu Edenta. Saiki wis dadi seleb TikTok. Ampun dina live. Jaluk kono kok HP jare. Ora apa-apa wis. Yes ben kanu. Ben sing lanang mumet. Butuh donatur. Lah kuwe, kuwe Sapa? sikis Sikes. heeh. Jumeneng Mbak Ayu. Oh nggih. Nggih. Aduh duduk pusik. Alon ya. Alon. Udah dulu guys, ini mau nyanyi guys. Iya, tunggu dulu ya. Nah, Aduh, cikluk. Sik. yo alon-alon. Jarekku bodol. Sik ya. Aduh. Aduh duh. Talang. Waduh sing lanang terus aleman kuwi. Lah ngapa ta? Dipaske, iso ngepaske ora? Langsung wae ya Mas ya. Agem bawa no. Oh nganggo bawa. Nggih. Nika saking Mbak Linda Singapura 500.000 lho. Oh iya. 500.000 ki butuh enggak aku po? Ya diparo Oh ya gelem. karo ibuke iki. Karo ibu iki lho. Ibu sapa? Ha iki. Ibu Agnes. Heeh. Oh iya. Landi, lambote kok om. Lah iki lho sing nang kene. Kok lali Satu. iki wonge lalene apa lho? 3. Aduh, 4. 5 saiki tak sake. Yo. Genep ora wi ditung. Ilah dalah. 1. Heeh. 2. 2 3. 3
4, Heeh. 5. 5. Pas ora? Oh iya, pas. Ya wis nek pas tak peke. Piye ta? Wis dikekke kok. Yo. Oh, sing ning tanganku kok. Ya dikekke. Nah, kowe iki wonge lalen soalé. Aku ki sengaja lalen men. Untuk Senamu duit. ya lalene pol. Gunung Galunggung. Kok sepi ya? Kok sepi ya? Lah kepiye? Ora maksudnya ki biasane ki ditabuhi apa ngono. Direbape kudune ki ora Heeh, biasa biasane wae. ki ana ngik-ngik-ngike ngono. Ontak iku gondo rukem senengane kok. Tolong. Ayo. Yo. Gunung Galunggung. Wo piye to? Elok ae. Ki ora saka Jawa Barat iki. Kok ngendi? Aki tekan Kebumen ya, Gen. Kampungku. Sabar. Lah ya kok ya mengagi ngono kok ya keju lho. Kampungku. Mula rasa kakean banyak gaya. Ora usah kakean banyak gaya iki kepiye? Oh, klasik wae. Gunung Semadang Ketunjang. Iki ngendi iki kesenian ngendi? Malah Ya, buka rebab. ya ora iso. Mau wis apik kaya biola kok. Yo coba yo, coba yo, coba, coba. Yo. Kene iso ya. Apik tapi. Apik. Yo. Coba Arep yo. buka apa? Buka rebab. Buka rebab. Ayo, Pak. Yo. Yes. Yes. Bajing loncat dan bajing banget ya. Alah. Si paling bajing ah. Sopo? Lambo. Si Kes. Aku meneng lho iki mau. Ini Neng masalah batin. apa ta masalah iki? Aku meneng ning batin. Nggih, sampun. sampun bajing loncat. Nggih, matur nuwun. Nggih, sampun nggih, Mas. Nggih. Warak miyaga apa? Apa? Ora sida. Apa?
Mbak Agnes ki gak dicek ngono lho, Mbak. Ya, ya. Ora arep we, ya kene aku we. Aku lagi ya bagi dua. Nek ya nya. Lah sampean kan wis to. 50. Ya lumayan we. Wo ning pom bensin ya wis sak jembrete. Oh. Wes, nek lagune. Pedro. Tapi kok manut jam piro ta iki? Setengah 3 agian. Ha iya. Ayo. Perahu layar pelok Slendro. Kur barang lu kok masuk ikan senengane ngadeg-ngadeg kok. Heeh. Di perahu layar pisan meneh. Ha iya. Ayo, Jebo ayo. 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 Mulat moro Sang Harjuna sunyo kang kamanungsat kaseban tinggaing mungsu Gus Bendara kula wonten menapa sampean kok rawuh wonten Karang Kadempel Kakang Semar
nampa sasmitaning Jawata yen samengko dewa bakal matedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama. Pundene dewa paring dawuh yen tumedhaking wahyu mau lumantar pandhita ingkang mangasrama ing ngarga Kutha Runggu. Ingkang peparab begawan Kisuwa Sidi. Mula Kakang, ayo derek nolaku ning Janaka sanana ngersaning sang pendhita. Janaka ya dia ngaut pepadaning sang wiku dibya ing Kutha Runggu Kakang Semar. Miat langening kalanggiwan gelar pantamuncar tinon ler kakunang surem sorote tan padhang kasoran pajareng purnaming kakono dasare mangsa katiga. Menawi mekaten monggo Gus kula dherekaken anak mojo ana ingkang keri Kakang Semar. Para sang Arjuna
tata wanda katiwisraya Indriaksa sora maruta pawana bana maragana Allah yo bagus semenar cahayane ya cetha iki dudu dewa kowe menungso ketara ngambah lemah sikilmu papu jalanmu sapa sing ngendi omah ngaku aja mati tanwaran kowe ngaku Bang Bagus Panengah Pandhawa Raden Permati ya Raden Harjuna papu kowe sapa tak sawang sikil murang ngambah Bantara ya men aku putu nyeluman takon marang aku kedidya ala anuraga apa gawemu ngadang marang lakuku papu aku semrup cahayamu kang nguwung dadane aku njaluk tulung karo kowe aku sampurnakno balekno marang alamku dudu arepe dhewe ora ana ceceking rasaku kepengin gawe pati ning liyan kowe aja ganggu nggonku Lelana Brata papu ora gelem nyampurnake aku malah kok balene kowe sing bakal tak sampurnake cethane kuwi mung arep kepengin jarak perkara pancen kuwi sing tak jarak apa abamu kewat kapito kok tapak angin kejero kaya manuk branjangan jandak bangkeanmu sabet ki batang sumur wandamu Gus
Tangi, tangi. Wah. Ah. Den buta menika sampean pejahi mboten badhe saged banjur kepiye Kakang Semar sampean mangesti agni kasampurnan mangke lajeng sirna buta tetiga nika ya Kakang Semar. Waduh. Rumas kula kuncatan sederek kula tetiga. Inggih menika Anuraga, Ludra kelawan Angkara. Mugi andadosna ing kawuningan kula menika sederekipun kadang kula tetiga menika. Mila sampun ngantos misahaken kula kaliyan kadang kula tetiga menika Raden. Kula aturi nyampurnaken kula sekalian Raden.
Rahina sumubang Hyang Haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila Ganegara sageter aku nganting gumun sanjeng sarandeng karo kowe Anoman inggih kula nyuwun pamunten beneran paripaksa kula nyaut pusakaning Adipati Karna kula aturaken jandika Sang Mahayogi karep menapa Anoman widhawing tekat kula kangge ngajar Prabu Karna Basusina gembela mustakanipun gadah piandel nami Kunto Wijayadanu dereng wancinipun sampun kadalaken wonten ing Rananggana ing atasipun boboting kapura dipun taman sejata Kunto Wijayadanu kula ngertos menawi sedosipun pusaka menika peparinging dewa jaman rumiyin kedahipun dhateng kadang kula Madukara Raden Janaka nanging saking nistaning patrap culikaning Tanduk Surya Putra binegal Jawata ingkang maringaken kanugrahan satemangka beto dening waling Aguna inggih pun Suryatmaja wonten dadaan anggen kula kepengin ngajar Prabu Karna supados enget dhateng sisiping tindakipun penemban Anoman kowe kleru Anoman klitu kula mapan wonten pundi yen to Karna Basusina njupuk pusaka ingkang dudu darbeke kuwi perkarane Narpati Ngawungga dudu perkaramu sing menang hukum Narpati Ngawungga kuwi dewa pribadi Anoman ora diwenangake mula kowe salah gedhe tumraping lelakon iki Anoman nanging menapa mboten prayogi pusaka menika badhe kula aturaken dhateng kadang kula Yai Janaka Kewala kowe wis salah nanging isih durung gelem ngrumangsani ya yen sing mbok wenehi pusaka kuwi gelem watahing satriya Pandhawa kuwi dudu satriya saudon saurupan ora watahing wong maju kiling balongan nanging watak satriya kang sampurna teteken ati suci pepayung budi rahayu yen nganti Janaka ora gelem nampa yektine malah yektine saya tambah dedosan kang mbok sandang Anoman kowe kuwi pendhita umurmu ya wis tuwa isih kanggonan watak murka sugih pepinginan monggo ngerti yo wong murka mono gampang kena perbawa saka njaba ingkang njalari tuwing pepinginan atimu ora nyeblak dawen mula kurang jembar jagatmu kapira kowe ora gelem ngajeni marang beda-bedaning panemuan ora gelem gayuh marang pepadang dalanmu mbok petengi yen kowe kepengin golek pepadang sangune ya kudu kaweningan senjata iki tak tampani nanging kowe tak hukum bali menyang kendali Sada Anoman permara remangus wawiya ngambrang kati karunaning kas wasih aning margama lakung sang kanda astrat mojo leng lalu hangulati iki sumangga kula aturi nampi pusaka menika penemban sumangga
Ilahing Mastu Namasidam sekaring bawana langgeng Raden padha rarja praptanira Raden nuninggih penembahan niskala suwanipun Arjuna manggih rahayu namung pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Sang Maha Muni ya Raden tak tampa gawe bomba ing rasa ing kene ora ana apa-apa anane muhung sepi lan samun. Raden, apa karyanira prapting kene? Aduh, Premban. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Estining tekad kula muhung. Ngempek eyom ketrimah paduka Sang Maha Muni estining raos namung kepingin nyiswa mring paduka. Teteping lampah kula muhung kepingin lumintiring kanugrahan ingkang badhe dumawah boten langkung saking asta paduka Sang Perembahan Begawan Kesawa Sidi. Kowe kepingin golek kanugrahan punang wahyu Raden? Lho ninggih Perembahan. Pancen bener ing kene papaning pepakem aku Rama. Mula kang seka iku Maragage syarate kowe kudu percaya kelawan panjenenganing Sun. Lair batos kula pitaya dhateng paduka. Yen percaya Maragage majuwa. Tampanana peparing saka pun bapa iki. Minangka lambaraning kawruh pepakem aku Rama. Sira kudu gelem nampani peparingipun bapa nuninggih Peremban mara majuwa kene Arjuna. Yogene kowe malah mundur Raden Janaka. Nista pujapaning Arjuna menawi kula lajeng epeng bebuden. Kula mangertos bilih menika senjata Kuntawijaya Danu kagunganipun Kakang Basukarna. Perembahan menawi kula kadhawan nampi lawung menika kapaduka jemparing menika supados Janaka pecah wonten mriki kewala. Nista sanget bebuden kula lajeng wantun nampi pusaka ingkang panjenipun Dede Darbe kula Perembahan. Punten Peremban. Ya Raden, kanthi mangkono ingsun percaya lamun ta jeneng sira urusaning titah pitahaning janma ingkang kuwawa ngagem kutha Keprabon. Ngerti ya Raden, ora kleru ya Begawan Kesawa Sidi aku ingkang bakal medharake
Pepakem Makutha Rama apa wis sawega Tyasira Arjuna? Nun inggih. Derek kepareng paduka Sang Mahayogi eling-elingan kabeh iki ya, Nger. Saektine waleh-waleh apa ingkang winastan Pepakem Makutha Rama mono sinebut Hasta Brata. Hasta tegese 8 brata iku laku. Laku 8 perkara 8 sarira ora kena sira cati salah siji. Sumurupa ya Arjuna jroning layang kuna nyebutake Lambahing Bathara Indra mudanake wewanging sabumi dana sumebar sumawur marataning jagat waratan gung alit sawadyanipun panuram milih janma kuwi lakuning Bathara Indra dadi nggonira nulat dewa 8 kawiwitan Lodha Sang Hyang Bathara Surapati. Kapindhone iki janji lakonana sawadyane akeh kabeh kang kamut ing bumi dene Yama Lampahira milara Karmala wong Durjana ing praja kabeh linebur ora nganggo kadang warga yen Durjana den pateni barang kang laku Dursila ing upaya kabeh den osak-asik anggone angungsi tinut kecandhak pinatenan regeting praja pinrih beratipun mangkono Bathara Yama nggone rumeksa praja adi maling pemalaning praja pinrih ilang Dursila ngregeti angundangi wadyanira tan kena ulah ala ingkang sanding panggawe ala tinundung ingkang ala wis pinatenan sajinise tumpes tapis iku ingkang kaping pindho Janaka wonten ingkang kaping 3 lakune para marta angudanake sabarang reh arum-arum manjengaken rerasan asrep ingkang den tetepi tan galak nutut saka warsa tan rasa wadya pinrih ing becik tanana rerengunira sumusup amrih kena ingkang pinrih rinasan rasan alus pangesepe reresepan karesep kena ing pinrih tanage saliring karsa nadyan mungsuh tiase kena pinulih tan ngrepan rinasuk pangesepe sarasa ingkang angka 3 dening kang angka 4 mreca isining wong sak negara ing pangrehe wewanginan memanis sauwus-uwus amanis sarum saulat parikrama guyu-guyu semi minor ing tanduk satindak datan rekoso mung marentahken memanis ambek Santosamu Prabuwana terus ing manah marta-marta memanis sangsaya suwarum-arum asih sagung pendhita wonten ingkang angka wanca ingkang kaping 5 Lampahing Bathara Bayu angine pakaryane budiningrat den kawuhi tapa wangenan tanpa tengeran anggone mamrih
Mebudining dumadi kena kabudayanipun ing reh datan kawruhan bisa mebudine wadya sawegung durusila mulya kawruhan sasolahing wadya reksi sinambi ngupa boga yang busana anggung mangun kamukten tanana antaranipun mrih sukaning Prabala amung maes sapraya ganing padu sarta nggung tiase sinuksma gunaning wana pinrih Raden Janaka ingkang angka 6 ingkang kaping 6 mau tegese Sangbang Kwera anggung mukti boga sarta ngenaki tan anggepok raganipun namaken sarana ingkang wis kinon amusti pastining laku amung mrecaya kewala denira tan amrih silip goeng praja pinarcaya dana nyasru kayekten den ugemi nora ngalem nora nuduh kabeh sinasama rening sung marah kabeh kawiran wis sinung tanruh ing upaya sira tuhuning pribadi winrih kaping 7 Bathara Baruna anggung ngagem senjata lampah niki bisa basuki ning laku amusti ing wardaya guna-guna kagunan kabeh ginulung angapus saisining rat putus weweka kaeksi angapus Agung Durjana sedih kingkin Dursila Juti saisining rat kawengku kaesti ingkang Alawarja tempuing sarana datan keguh kukuh kautamanira tuladen Bathara Baruna iti pundhening kang wekasan ya kang kaping 8 geneping hasta brata tegese brataning Bathara Brama ngupa boga sawadyane go ngalit kabeh galak maring mungsuh bisa bahasaning wadya sirna marang muka kaparakapusus tirunen Bathara Brama tirunen Bathara Agni Arjuna kula Pemban Yaya Janaka tegese sira wis bisa mundi hasta brata anggonen kudung lan kekudungana para wong-wong kang padha kepetengan negara bakal bisa hayu rahayu lamun to kabeh menungsane padha ngagemi hasta brata Janaka mugi-mugi saged to. Anetes nyandi dawuh paduka Pemban ya wis purna anggonku medharake ya iku sejatine pepakem Makutha Rama. Iku rumuhun ingkang andadake Sang Bathara Rama. Kenamulan widodari diagungake dening wong sak bawana. Merga nalendra ingkang ngagem Makutha 8 mau. Nun inggih Pemban. Tak tundung baliya tindakna ing uripira ing padinan dadya tuladha tumraping diri pribadi tangga teparuk munggahi menyang nusa lan bangsanira Janaka ninggih Pemban lan iki aku titip gamane Ngadipati Karna balekno marang kang kagungan ninggih ngestahaken dawuh Pemban nyuwun pamit.
aku ngambah dirgantara. Lah kok iki ana pertapan? Ana pertapan anyar ingkang mapan. Ana ning gunung Kutarunggu Panembahan sira sapa? Dipun tepungaken kemawon kula menika Begawan Kesawasidi. Panjenengan menika sinten Raden? Ditepungke wae padha-padha jiwaning Brahmana aku pendhita saka Candramanik. Begawan Gunawan Wibisana wonten menapa mrepeki dumateng kula Panembahan merga kowe nerak pacak Rajang Perbatang lire kados pundi ngerti yo Kutarunggu iki wewengkon negara ing Singgela sapa ingkang pasanggrah ana Kutarunggu kene kudu nyuwun idi palelah nalendra ing Singgela menawi sak mangertos kula menika kebawah perintah negari Ngastina. Mila nyuwun pangapunten menawi jangandika paring dawuh ingkang kados mekaten. Paripaksa kula mboten saged leksanani dawuh paduka. Kusik yen kowe badal dawuhku, kowe wani marang peperintahaning Singgela. Mboten ateges kula wantun. Namung nyatanipun ingkang kula aturaken menika mawi dasar kasunyatan. Kasunyatan sing kepiye? Saiki ngene. Rasakaken gunung sing tanpa guna, kowe gelem lunga saka papan kene apa ora? Sampun malih kok titah sawantah. Nadyan Jawata mandhap kula mboten badhe kisah saking Kutarunggu menawi dereng purna jejibahanipun Kesawasidi wae lah dalah. Sigra ngruda peksa Sang Begawan Kesawasidi nalika semanten Sang Gunawan Wibisana parandene mangkih praetna nenggih Sang Gunawan dupi den wis padhake mawi perwana jati kagiat jroning driya bilih wonten jawatipun Sang Kesawasidi lenggah Sang Hyang Bathara Suman nglumpuk saknalika Sang Begawan Gunawan Wibisana. Nyuwun pangapunten dene kula kalepatan dumateng paduka Sang Bathara Wisnu. Panembahan ampun kados mekaten. Mboten kedah kados mekaten malah sak mangke katuju inginu Sang Panembahan. Kula nyuwun dipun larapaken wonten kasampurnan jati supados saged padhang anggen kula badhe pinanggih kalian sesembahan kula Panembahan. Tetela mekaten monggo kula aturi patrap sumedi kula badhe anjurung tindak paduka manjing wonten kasampuran sejati Sang Panembahan sigra sami patrap sumedi nalika semanten Sang Kesawasidi sigra amuja hak ninding kasampurnan bali wonten asal mulanira. Jroning wardaya Begawan Kesawasidi dewe wis purna darmane angandhapaken punang pepakem Makutarama kausa Gyanata laksitaning huswa mahya manjing winawas kongsi tan warsuh warlya ping maninggal gumana ing tias krasa jro ros-rosan katarik nanging piranti badan badar jatining wujud Nalendra ing Gorawati.
Jagat Pangestu Ngoro Hyang Agung. Kula ngaturaken genging panuwun dene pepadang jinglang kang sinandang. Kresna lan Janaka kaya geni lan nurupe kembang lan sarine Dimas Arjuna. Sejatine sira Yai mustikaning para satriya Dimas Arjuna. Kowe mencorong nemen Yai. Si Adi wis mudhun saka Kutha Runggu apa si Adi wis entuk wahyu pepakem Kutha Rama? Nun inggih. Pangestunipun Kakang Dipati tetela makaten. Aduh, adiku adiku. Wis ora lida jare wong adaplok. Inggih, Kakang. Yai, mbok ya aku mbok wenehi to. Yen to wujud banyu ora ketang mung secawuk nggih. Badhe kula aturi monggo. Kula aturi nampi Kakang. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.